Ndang digawe. Kalau Pak Atem wis aden lho Pak Atem. Sajadahe ndi enek urus apa urung meng? Kayak ngenteni Mak Jul. Bar iki sor jambu ya. Endi sing matang? Oh, ya wes. Udah disek. Iya. Tasik dengan kali tasik. Lambine duwene Mbak Ni ya. Usah. Mbak Ni njaluk ama ora mowe. Tas kakak. Tak goyo, tak gowo. Tas. Ora. Tas nang cuma tasik. Tas endi? Nang cuma kasur. Dur kasur. Tasmu to? Tasmu ndur kasur. Endi? Ora Kok enek. gak lemari. Kemarin tak pindah rono. Lemari ini kono. Nang salim. Nang kayak budal ya. Nang kayak budal. Ya karo mangan ora apa-apa ndang kono. Sanggup ha. Lolo kacang kece. Kacang apa kuwi jenenge? Lek, Kacang kapri. coba pedas ya. Atas. Untune nyandi lho jane. Ndang persiapan kono kayak budal. Enteni dalan kono Mak Jul. Kok mlipir rono nyandi kuwi parane. Udah bisa mak suruh makan. Mesti ngenteni Mak Jul. Oh nyala. Ningo. Kok urung ketok. Enak bunyi. Urung ketok Mak Jul. Tandang gondrene. Kamis ditulisi burung karo Mas Randy. Wes, kejahatan. Wis budal lah Mak Jul. Dadah apa ora iki? Digoreng.